Aku mangan ora njaluk kowe sing ngopeni aku tu kowe urusono uripmu dewe dewe. Di omongan padahal sifate dewe rong mesti karuan. Aku mangan ora njaluk kowe sing openi aku tu kowe urusono uripmu dewe dewe. Lucune urip jaman saiki kan bener diseri ikleru sitik dimusuhi. Ono meneh cerita wong ra kenal dicurhati kanca dolan isa-isane melo urusan sing dee ora paham. Iki uripku, iki lakuku, apa urusanmu melu-melu permasalahanku? Apa kowe pancen kroso nek kowe bener dewe, kowe sing ngapi dewe wani biji kanca-kanca meni jen wis jaman etan. Salah bener dadi omongan padahal sifate dewe rong mesti karuan. Aku mangan ora njaluk kowe sing openi aku tu kowe urusono uripmu dewe. Rasani lakon bener lakon kleru kabeh do disengiti. Diseng tonggo diseng konco jebulane mung podo. Kabeh sing tak lakoni tetep do dianggep olo. Ayo coba dandan nono uripmu dewe dewe. Ayo coba benah ono sifat elekmu dewe dewe. Rasa mikir elek e tonggolan konco koncone. Ojo ngrasane awakmu paling bener dewe. Ayo ndang didandani, koreksi diri sendiri. Urip luweh becik saling melengkapi. Di omongan padahal sifate dewe rong mesti karuan. Aku mangan ora njaluk kowe sing ngopeni aku tu kowe urusono uripmu dewe dewe. Dadi omongan padahal sifate